问题。

neng tebon racakan ketane racakan cuma naik lapar

persiapan persiapan ngakani tundi bahwa diun-diun medion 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 caroban ini Mbak Sone sepasarnya merah Mbak merah medion karmen dijak mabuk-mabuk hai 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 Aku yang makan. Iya. Ya. Sudah makan. Tenang. Oh, samaane? Hah? Samaane. Dua ko sing kenyang. Apa sing sudah kenyang kuwi? nyuting pawon, Bi. laris, Mbak? Nggih. iki neng pawon neng. Ya wis neng kene wis ketok. Delok rene, delok. Ayo pitar Mbak nyuwun sawo nderek gambare nggih. Iki nono sego nggih. Nggih. Wong Ponjo iki. Ningali angsal nggih. Loh guys, wong tanduran iki ngene iki dheweke wong. Mawa desa, mawa coro iki. Gedhang embok mentul-mentul, Mbok. Oh, iki ringjinge sine ngene Mbak. Wah, lah Mbak. Neng ngene iki. Ketut dilapi Mbak, yo. Lah, neng ora toko. Rata gawano, Mang. Awas, penghitungan diitung. Hmm. Hi? anan iki kenapa Mbak wah dagenge kemebur aku ning omah ya tekan ngono Mbak hei padha Mbak kono kene padha ae semangat ae ayo pinter njak Mbak nderek nyote ngangsal. Eh, ora popo, wala Mbok. Heeh, Mboke tukang kelane sing ndi ki? Ngene ka. tukang opo, Mas? Irisiwah. Ma. Heeh. <tuk> <tuk> wala. Ningali ningali, maaf Pak, panas min, Mbak. Kik, Dikikil yo, Mas. Ambuleh. He, Nong. He, Mas. Petoké aku juga gak piye Aku mbusu sapi iki. bakal apa, Mak? Sambel kentang apa goreng kentang? Nggih, nggih. iki masakane, Guys. Iki gedhen gone carike, wae gedhen iki mantu. Iki panu bolone njoh, Mak. Heh, batange njoh, nggih. Sinten? Damasya. Majat molang. Yo tanggalku. Lage bar sunat niki nane tapi ora 8. Nek disketok manuke tok ngene. Nggih. Yeah, Nggih. Yeah, yeah, yeah. Ora disiar, Pak. Nek yeah. YouTube, Pak. Mm -hmm. mm -hmm. Ka okay, tukang ngadange yo, Mbak. Padha Mbak aku nek nang Salika sekolah. Non? Nggih. dak ngetu anak. Jelek ditepo Pak sik. Nek enek nek gak oleh. Oh nggih nggih. Sing tukang bacoki yo semangate ra kaprah yo. Mas, bojo loro saiki kurang, Mas. lima kowe diberki bareng remek

5 biasane. Heeh. Eh, piye piye piye? Apa perkara tenan. Tukang ngiris aku tukang bacoki. Yo. Bacoki sampean. Ora Pak guyon kok terus tenanan. guyon gilera piro loh mbok karo kalau ono ese yo he halo sayang halo junetan aku kok nek mulih aku nek dibuah mos roti yo jalu seger seger duh sing tunggu es Lho, lah piye bakole astek mire iki? Ape di syuting kok tho? Iki guys, nanti mangane prasmanan, pake es eh, opo, Mak? Jenenge? Es buah. Oke, okay, siap. Bekal untuk kange es sing iki. Hmm, wala. mantap. Wah, lah niki ning kene masak nopo? Ndul, adek ndadak iki. Kira-kira apa langsung di pasar? Lah nek iki mangan geus. Iku le tukang es. Eh ndi tukang es walah. Jenenge es apa nyarinya? Buah apa? Walah koyo anu yo. Mak dame sang ngono. Tanggane, tanggane. Tanggane Mak dame. Iki berarti walah nek gawe es matok. seger. penting awake dhewe Oke, okay. wes karek ngeracik ya, Mbak. udah jatah gawe kucur deh. Hmm, jatah gawe kucur guys soalnya kucure kayak rada mangklar. Oke, Non, boten boten kalo cek, biasanya ahli kucak, walah, imang rako Walah, iki mang ora

bak. Rondo kakean saiki. Eh, anu. Tampune rondo saiki kok ana kok ora blek-bekan aman-aman. Pokoknya aman. wong saked Wong saked. Heeh. penamae namanya anake rong dol anake loro ngantuk Pak anake oh ngono berarti engko sawet njoba sawet jero ngono ya nggih ya nggih nggih balane Mbak Saryem tahu bi shopping nggih jenengan mah main Men kutil apa main apa? Nah, Hilang okay. ambiet. Jenenge sariem, Pak. Mbak, lungangi okay. seni ya, Mbak. Aku cangkemku kudu ngomgih oh, kok. Oh, oh. Wis tom lah aduh, aduh